Dewi wis sejarah ning gone Jawa Tengenku wis, gone Sabtu wis. Gone sapa neh ya? Gone Sabtu ae. Gone sapa? Gendem ae. Ya wis rono ae. Gendem nyapa ae? Nyapa ke gendem? Dem, nyapa ae? Ini oh. Weh, krak. Aduh, terus Mbak Petrus loh, kan Rono. Gone Mbak Petrus. Mbak Petrus mulai toh. Loh, lah kok moron gunamu malah kowe sing rene. Oh, ya wis. Lah, itu kira-kira nama apa? Roh aku. Wis, Rono no, bareng. Aduh, mudah kayak. Aku gak enak. Nyapa? Semua ra percaya. Kalau oke. Soalnya Mbak Petrus tuh. Gitu. Kamu ngono mungkin. Yes, kuwi kuwi anu Mbak Petrus kak. Aku di Isperono Badan san. Wis ngono kuwi modele, koyo wong biyen-biyen lho, lawasan ngono lho. Wis ayo rono. Yo. Terus Iki mek iki cikrak ta iki. Iki putuku cikrak ta iki. piye, Mbak? Ya Allah le. Rene le rene. Ya Allah. Rene. Ya Allah le. Yo kabarmu le. Baik kangen le. Dia kabarmu le. Sehat. Mbak. Alhamdulillah, Mbak. Mau sehat. Dengan telepon. Alhamdulillah le. Aku ya sehat le. Ya Allah le. Iki nang jero le tinggi le. Baik ngarep-ngarep le. Kodang rene, kodang. Kuwi meneh jero le. Dewi kok repot, Mbak. Wis tau wis nek kamplokan ki. Beh. Bolon jotot jogo ning kene barang kok wis tau, yo yo. Mbok kacangi ae ket mau. Mulai aku kok. Oh, iya. Ben ki meneh uang to. Oke, patung lagi mau. Patung piye to, Mbah? Gagah gede cekring ngene iki lho, Mbah. Mbok kira patung jenenge piye iki? Belum kata dingin aja le. Baik bagian 12 dingin ngawur iki. Lho, Mbah. Leton apa sampun teng mriki? Wes dingin le. Rene wonge Napa ndambel perkara meneh? ada apa lagi. Apa ini kuwi le. Lho, gendem. Ya Mbah, boroku. Yo ngono ae lho. Telo ngono lho, Mbah, Mbah. Mbah piro atukokne. Walah. Terus iki mbok nunggu apa ngadeg ini terus Mbah penake? Iya le. Gue kene le. Oke, Mbah. Iki sekarang kan iki le. Iki mai dinyekai putu cika iki le. Ya, iki bapakku tak kayak gede dhewe. Nyapa kok jadi cekal iki? Dan terusan jenengan nyepaki kula, Mbah. Tidak sih. Tidak. Emang santai sih. Udah ya. Alah, Mbah engko ujung-ujungnya kok petot di iki, Mbah. Udah. Dingin tak sengaja le, petet le. Ben mari pegel le. Nggih pun, Mbah. Lan aku dereng nyuwun sepuro. Iki tasih bocor to, Mbah. Ya le. Anu, Mbah, air batin, Mbah. Kula cikrak. Le, gua cika aja apa le? Hanya kau nih baik kali. Yang ini nopo, Mbah? Yang ini duit gambar ungkal. Apa, Krak? Gambar ungkal. Gambar lengkap apa le? Gue paling beda le. Terus baik nggak sebutnya le, baik nggak cewek le, lagi. Lah kula, Mbak. Mbah, malahan. Bareng sing mados. Kangen le. Ya tapi aja cuma gue itu soalnya tangannya baik ya. Loro ki le. Ini kasih semangat lo ngomongin kok. Oh, nggih, Mbah. Sepurane, Mbah. Kula saking kangene sampai gocan terus, Mbah.
Ayo gendem. Ayo dipimpin doa. Kula, Mbah. Iya Nampal buka to Apal, Mbah, apal. Ayo, sedanten tangan diangkat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Amin. Monggo. Duh, tangan menyapa to Ya kok ngirang-ngirang kita lho penuh, Mbah. Ya wis sing gak rasa gak tau Nggih, Mbah. Kula tasih kados rasa. Loh, nyapa tanganmu kok abang-abang ini kita Napa to, Mbah? Nyam. Nak Mas terus. Ya iki apa to kok bener kok ngene iki to Iki apa to Napa to, Mbah? Piye ndem, telone ndem. Enak. Enak gak sumpah. Aku ingin mangan telur Mbah terus. Waduh, kowe enak. Jajan to. Kamu kok dodol ngene iki to bukan mampet itu to Nggih, Mbah. Nggih, kula peteti nggih. Karena wis mangan dong to Dereng, Mbah. Kula jeng paham niki. sik to aja sik to Alah, Bapak. Mbah. Kok panganan telur tok lho, kok cetel men to, Mbah. Oh nggih, lah ngonten lho. Terusan jenengan kula dianggep putu. rene kene Lah ngonten lho, Mbah, mboten ket wau. Mosok gendem sing telas nih. Dan niki sampun telas. Rek setunggal niki. Lah badhe jenengan pripun? ya mbah iya ya anggap putus kan gak Lah pripun to, Mbah? Terusan jenengan kula dianggep putu. iya kan karena kita anggap putus kali yang ngesain baik gak kali Oh nggih, Mbah, kula ngesakne. Lah alah. Ndak telo nggih gegeran barang. Alah kowe iki meneng wae lho iki. Wis entek akeh no. Ini orang bagian belas sih. Iki kok ketoke anu dem, ambu-ambune aku ora kebagian. iya tole dia ngesain baik tole nah yang ngesain baik tole nah kan dia nggak hiji tole kayak baik Foto dem, apa sih tak omong dem. Ruput tenan to dem. Wong telo kok alah tetep saya sok gampang. Alah nek ngene aku wis mulih aku. Kon Mbah, kula mantu mawon. Pun sore niki. yo boleh yang boleh boleh yang baik cek baikkan telo tinggi telang cinta nih belum kayak gendem kayak Pun Mbah, kula langsung riyen. Kula pun marek. Pun Assalamualaikum. Oh, alah Mbah. Sampe kok gak ngisane gak lho, Mbah. gak apa-apa so ya tren bayi goleknya nah lele telonnya ya telonnya ki kucing moncak le dan sampai menimbane tuh Lah enak lho, Mbah. kemenangnya tuh le terus iki jentem orang loro le Ayo. Mbah bintangnya le